Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdas syakirin. Asyhadu an la ilaha illallah ilahul awwalina wal akhirin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin sidang jamaah taklim, jamaah pengaosan ingkang kita hormati, larumin monggo kita tansah bersyukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten enjang menika kita saged tindak dhateng majelis taklim atos ngilmu kagem dandosi iman kita, kersanipun iman kita tambah kiat, tambah mantap. Ibadah kita nggih kita dandosi kersanipun tambah leres, tambah sae, tambah makbul dipun tampi dening Allah. Kanthi ilmu ugi kita ndadosaken kita tambah sae akhlak utawi kepribadian kula panjenengan sami. Sinaosa wonten materi menika wonten judul ingkang nganyel kene. Judulipun boten patos jelas. Waspadalah, tahun yang akan datang lebih buruk daripada tahun sebelumnya. Tahun 22 lebih buruk daripada tahun 21. Tahun 23 lebih buruk daripada tahun 22. Tahun 23 lebih buruk. 22 lebih sae daripada 23. 21 lebih sae langkung sae tinimbang 22. Jelas mboten judulnya niki? Mboten jelas ya. Ya, sebab mesti enten pertanyaan apane. Nggih. Sing luwih elek ki apane ra ngoten Pak. Ning hadise ngaten, dari tahun yang akan datang itu lebih buruk daripada tahun sebelumnya. Ning apane? Pak mboten kabeh to? Daleme jenengan langkung saya napa langkung elek timbang wingi? Langkung saya nggih, langkung saya. Mergi-mergi langkung saya napa langkung awon? Langkung saya. Terus napa mulai? Kendaraane langkung saya. Yen rupane ngono genah elek. Yen wajahe ya luwih elek timbang wingi, ndak tuwa kok nggih. Nah, judul niki maksudipun napa? Utawi menawi mangke hadis niki maksudnya napa? Monggo kita kaji. Apane sing luwih elek niku napane? Jadi judul niki menantang. Kersane kita niku pengen ngerti maksudnya hadis niku napane sing luwih elek. Sebab boten namung panjenengan sing boten jelas. Para sahabat rikala semanten nggih do boten jelas. Akhiripun sami nelusur apa to jane sing dikersaki Rasulullah ki jane apane to kok tahun ngarep ki kok luwih elek tinimbangane tahun saiki ki apane. Mila kita waos alon-alon nggih. Pertama wonten hadis utawi asar. Asar niku riwayat sahabat utawi kisah sahabat. Kami mendatangi Anas bin Malik, lantas kami mengadukan ulah hajat kepadanya. Dugi mriki nggih dereng jelas, Pak. Perlu dijelaske hajat ki sapa? Hajat niku wektu niku seorang pemimpin nggih, kados khalifah pemimpin. Ning zalim, Pak. Hajat bin Yusuf As-Saqafi namanya. Niku khalifah pemimpin sing zalim, sing kejem, sing ora mudeng agama ning sok pinter agama. Nah niki Al-Hajjaj
bin Yusuf As-Saqafi. Mila kathah fatwa sing menyimpang yang menyesatkan umat Islam. Iki dijelaske riyen. Lah kepemimpinanipun Al-Hajjaj niki dilaporke kalih Anas bin Malik. Anas bin Malik niku klebet sahabat Nabi sinaosoriyen dados pembantunipun Rasulullah. Anas bin Malik watah ngriwaten hadis mula mengki lakone Anas bin Malik kalih Ibnu Mas'ud nih lakone ini sahabatipun Rasulullah. Dilaporke kalian Anas ulahipun Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi sing dadi pemimpin ning wanyel kene. Pemimpin zalim lah, otoriter, rakyatnya ditindas gitu. Ini jenengan ampun bayangke sakniki niki hadise akan datang suatu zaman Mas Remeng. Mungkin bayangke sakniki mesti kok diarani pengajian iki pengajian radikal. Ya, pengajian atos kok dikira ngritik negara niki. Niki mboten ngritik negara. Umpama ngritik negara sing arep teko. Ya, dari kami yang akan datang. Maka dia pun berkata, lajeng Anas bin Malik berkata, datang tiyang kang nglaporke ulahipun Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi sing dadi pemimpin zalim niku wau. Napa pesenipun Anas? Bersabarlah kalian. Tidaklah datang kepada kalian suatu zaman, melainkan zaman itu lebih buruk daripada zaman sekarang. Dan kondisi ini akan terus berlangsung hingga kalian semua bertemu Rabb kalian, Tuhan kalian. Aku mendengarnya dari Nabi kalian. Kalimat niku Anas bin Malik midanget saking ngendikanipun Rasulullah. Mila hadis niki sahih riwayat Bukhari. Sanajan to niku Anas sing cerita, ning Anas ngendika kalimat niki ngendikane Nabi. Bakal teka swijining zaman sing zaman kuwi luwih elek keadaane tinimbang zaman sebelumnya. Padahal laporane niku bab napa Pak Bu? Bab ulahe Al-Hajjaj sing dadi pemimpin zalim. Ning ra dijelaske niki. Tahun yang akan datang lebih baik daripada tahun sebelumnya niki bab napa ora ngoten. Yang cara candaane kan ya bab ulahe Al-Hajjaj niku dadi pemimpin. Dados mangke soal pemimpin utawa soal morale pemimpin utawa soal ilmu utawa babakan ulama dipun jelasaken mangke. Dijelaskan asar tersebut bahwa sebab diriwayatkan hadis ini oleh Anas bin Malik adalah adanya pengaduan sekelompok manusia atas nasib jelek mereka karena ulah Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi sing dadi pemimpin. Maka Anas mengabarkan kepada mereka bahwa apa yang mereka alami ini bukanlah perkara kebetulan atau muncul sesekali. Ora kok kuwi dumadaan utawa mung saiki tok. Sok mben ki bakal terus ngoten niku. Keadaan luwih elek niku terus menerus. Teko dina kiamat ini kahanan kuwi luwih elek terus. Lebih buruk. Pun jenengan ngrasake napa mboten pun monggo. Ngrasake mboten. Nah, kalau sing jenengan pirsani napane ya. Sing jenengan pirsani napane. Bahkan kondisi yang semakin buruk justru akan mereka alami hingga mereka bertemu Rabb mereka atau hingga hari kiamat tiba. Sahabat Ibnu Mas'ud suatu ketika bertanya kepada istrinya, mana yang lebih baik kemarin atau sekarang? Bu, umpama kula Ibnu Mas'ud jenengan bojo kula, kula takoni jenengan nggih, saiki karo wingi apa endi? Apa wingi? Garwanipun jawab, nggih, tidak tahu. Garwanipun mboten ngertos. Wis apik endi kula mboten ngerti. Lajeng Ibnu Mas'ud berkata, tetapi aku tahu bahwa kemarin lebih baik daripada sekarang dan sekarang ini lebih baik daripada esok hingga tiba hari kiamat. Iki
Dek ini luwih apik timbang saiki. Saiki luwih apik tinimbang sesuk. Berarti sesuk luwih elek timbang saiki, saiki luwih elek timbang ndek wingi. Iki jawabanipun Ibnu Mas'ud. Napane urung cetha, teko kene lho cetha. Napane niku. Yaqub bin Saibah meriwayatkan dari jalur Tariq Al-Haris bin Qusyairah dari Zaid bin Wahab. Zaid berkata, aku mendengar Ibnu Mas'ud, sahabat Nabi niki lakone Ibnu Mas'ud kali Anas bin Malik nggih. Sahabat ingkang terpercaya. Ibnu Mas'ud berkata, tidak akan datang suatu hari melainkan hari itu kondisinya lebih buruk daripada hari sebelumnya hingga hari kiamat tiba. Bukanlah yang dimaksud itu, yang kumaksud adalah kehidupan yang makmur atau melimpahnya harta, tetapi ketahuilah oleh kalian bahwa suatu hari tidaklah akan datang kepada kalian melainkan hari tersebut lebih banyak kebodohannya daripada hari sebelumnya. Dados ingkang dipun maksud Ibnu Mas'ud luwih elek niku mboten perkara donyane, mboten perkara bandane, mboten perkara makmur ekonomine, Bu. Mboten perkara bangunan dalane, mboten perkara infrastrukture bahasane iki. Yen gedung-gedung dalan-dalan wis genah elok luwih elok. Ning Ibnu Mas'ud kan dika dudu kuwi. Nah, ning dipun maksud Ibnu Mas'ud yo kuwi babakan keilmuan. Wong saya do bodho perkara ilmu agama. Ngaten nggih. Jika para ulama itu sudah pada wafat, mangkat niku wafat, ora kok mangkat lunga. Mangkat niku wafat, meninggal. Jika para ulama sudah banyak meninggal, maka semua orang akan menjadi sama. Tidak ada lagi yang berani melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, maka pada saat itulah manusia akan menemui kebinasaannya lebih buruk. Dan ini tinjuane Ibnu Mas'ud. Yen wong kuwi suwe do ilang ilmu agamane, dadi bodoh kabeh, ora ana sing do wani amar ma'ruf nahi mungkar, terjadilah kerusakan-kerusakan. Ma'ruf saya ilang, kemungkaran meraja rela. Bab niku kira-kira bener napa mboten? Bener nggih? Kemaksiatan semakin merajalela, leres mboten? Leres. Kebaikan keutamaan saya ilang, Bu. Saya berkurang. Leres nggih? Lah niki sing pertama, semakin buruk nek kono kuwi lho. Orang yang beramar ma'ruf nahi mungkar niku semakin habis. Pertama faktor keilmuane do ilang utawa duwe ilmu ning do ora gelem ngecake. Ora kok ora gelem kadang kala ya do wedi ngecake, Pak. Ora kok ora gelem kadang-kadang ya wedi. Mergo amar ma'ruf nahi mungkar diancam, dilarang. Yen kiai-kiai mau balik dai-dai mengke terancam dilarang, akhirnya ra do wegah amar ma'ruf nahi mungkar, Pak. Yen mau balik niku mengke wis do wegah amar ma'ruf nahi mungkar, khotib wis do wedi khotbah. Maka yang terjadi adalah merajalelanya kemungkaran. Kondisinya lebih buruk. Jadi kan dipun kuwatiraken niki wafatipun ulama. Ulama niku orang yang berilmu semakin habis, utawi wafatipun ilmu, bukan ulamaipun. Ulamae wong isih do urip ning ilmune do ora ditanjake merga keweden. Enten mboten? Wong iki jane sing do urip, sing do duwe ilmu niku ning do meneng. Ora wani ngandhake ngilmu sing bener, ora wani amar ma'ruf nahi mungkar, malah do didol ilmune bayaran, akhirnya malah ngenggokke ngilmune sing bener dikandhake salah, salah dikandhake bener. Kanek wani pira? Arek wani pira? Enten ngoten niku. Ulama ngoten niku enten toh? Bubrah, Bu. Itulah yang semakin
buruk. Pertama dicatat niku. Dari jalur Abu Ishaq Ibnu Hajar juga meriwayatkan perkataan Ibnu Mas'ud dengan redaksi lebih buruk dari hari sebelumnya. Ada orang berkata, bukankah kita telah merasakan kemakmuran selama setahun ini? Bukankah kita semakin makmur, cara ekonomine semakin bagus, mangane do luwih enak timbang wingi, nyandange do luwih indah tinimbangane ndek wingi, omahe do luwih indah timbangane wingi. Lah kok iso luwih elek ki luwih elek apane kan ngeten ya. Lajeng jawabanipun beberapa ya. Bukan itu yang aku maksudkan, kata Ibnu Mas'ud, tetapi maksudku itu adalah banyaknya ulama yang wafat. Kathahipun para ulama ingkang sedo mengakibatkan keilmuan agami semakin surut. Nggih do ngaji ning ngajine ilmune nggo terbatas. Yen mung jenengan ngajine teng kula, nah, kula niku ora pati mudeng agama. Mula jenengan yo ora melu-melu ora mudeng agama to. Yen mung ulama niku sak tingkatane nggur kula. Ngaten lho. Dadi niku ulama-ulama sing dianggep pinter ki jane ora pinter wisan. Ilmune pun minim, Pak, pun sekedhik. Mulangke ilmune nggih terbatas. Nah, sing ngaji tambah meneh, ilmune tambah sekedhik, ra ngoten to nggih. Akibatipun jangu-jangu kathah tiyang masyarakat sedaya meniku ora mudeng agama. Ngangkat pemimpin sing ora mudeng agama. Pun berakhir niku mengke pemimpinnya sesat menyesatkan. Menteri-menterine sesat menyesatkan. Ra percaya enten hadis ingkang wingking. Cuplik sik. Halaman 3 ngandhap piyambak niku pojok. Nah, iki rada atos nggih. Pun diwaca. Pun cekel. Akan terjadi di suatu zaman atas umatku, di mana para penguasa mereka seperti singa. Atas. Penguasanya seperti singa, presidennya seperti singa, gubernurnya seperti singa, bupatine kaya singa, camat lurahe kaya singa. Akan datang, Pak, ora saiki lho. Terus ngarani orang ngarani, aku ora muni Pak Jokowi kok, presidene. Nah, akan datang, Pak, akan datang suatu zaman niku presidene kaya singa, gubernure kaya singa, teko lurahe niku mengke kaya singa kaya. Dan menteri-menterinya seperti serigala. Menterine bakal teko, Pak, ora saiki. Akan datang suatu zaman menteri-menterine kaya serigala. Pembantu-pembantu gubernure ya kaya serigala, pembantune bupati ya kaya serigala, pembantune camat ya kaya serigala, pamong perangkat desane kaur kaduse ya kaya serigala. Mang bayangke serigala ya apa to? Nah, pemimpinnya singa, pembantu-pembantune kaya serigala. Dan hakim para penegak hukumnya seperti anjing, Pak. Hakim, polisi, penegak hukum kaya dene anjing, asu. Hakime kaya asu, polisine kaya asu, sok mben akan datang suatu zaman. Saiki wis porong mbuh. Lajeng serta rakyatnya panjenengan kaya kambing. Kaya kok nesu lho nggih. Reneng Pak kambing kok nesu.
Lo hadis niki kula tekake panjenengan mesti lak ora nesu wong jenengan ya nggur kambing. Lah yen kula kandhake singa mungkin nesu wae niki, Pak. Hadis niki ditekake yang para singa-singa mungkin do nesu. Gandeng jenengan enten sing singa mboten to niki. Enten sing dadi bupati, enten sing dadi perangkat ning ki soben. Dadi ora kena nesu. Menika niki kula sampaikan wong jenengan yo nggur wedhus-wedhus. Dadi ora usah nesu ngoten lho. Rasulullah pertanyaanipun bagaimana para domba, para kambing bisa hidup tenang, bisa hidup tentram yen penguasane wis singa, menterine serigala, hakim-hakime penegak hukume asu, mana mungkin kambing-kambing bisa tentram? Pertanyaannya ngoten nggak? Kambing-kambing tentram. Wes, bali nyang ngarep sik we, bali nyang ngarep sik. Akhirnya niki keadaan ingkang beda tengah atus ngoten niku. Jadi ilmu agama semakin hilang atau dihilangkan, semakin tersingkir atau disingkirkan, nggih. Ulama disingkirkan atau disingkirkan, tersingkir atau disingkirkan atau wafat. Artinya terus ilmu agama niku pun boten enten, pun boten kanggo. Ulama-ulama ya ora kanggo, maka kondisinya seperti itu, semakin bubrah. Nah, bayangkan penguasa singa, pentrine serigala, penegak hukumnya asu, rakyatnya kambing itu harus jadi piye, sulit. Bali yang ngarep. Niki kahanan, kahanan. Beberapa asar di atas menjelaskan bahwa yang dimaksud buruk akhir zaman bukan dalam persoalan harta dan dunia, bukan. Senes niku, Pak. Soal sing langkung buruk niku senes soal bondo, bukan harta, bukan soal dunia. Boleh jadi hari ini kita lebih makmur ketimbang masa lalu soal harta dan dunia nih. Namun riwayat di atas menjelaskan bahwa keburukan yang dimaksud adalah keburukan agama seseorang. Pengamalan agama, penghayatan agama niki semakin buruk, Pak. Niki miturut Ibnu Mas'ud. Kira-kira zaman sakniki mpun napa dereng? Babakan penghayatan agami. Secara umum, Pak, insyaallah mboten kita yang kita selesai kok, ya kita selesai. Secara umum penghayatan agami tiyang niku langkung buruk tinimbang tahun sebelumnya. Kira-kira niku leres napa mboten? Leres nggih. Langkung-langkung menika masa yang akan datang, Pak. Keislaman ingkang kuat niku terhambat, Pak. Wong arep beragama sungguh-sungguh niki tambah angel, Pak. Nggih. Malah kapala diarahke yen beragama ora sah do tenanan. Nyinau agama ki ora sah jero-jero kan. Tahu krungu ngoten niku? Pernyataan ngoten niku tahu? Nggih, Pak. Dadi enten pejabat sing ngarahke yen do sinau agama ki mbok ora sah mendalam. Pingko yen mendalam dadine mesti teroris ngono lho. Sinau niki ya setengah-tengah wae lah cara nggodhog punge ora usah teko mateng ya. Ah, setengah wae gen rada magel. Nggih. Yen dadar ndok setengah mateng ya enak. Yen ndak masak suwek kok setengah mateng ya gatel. Tanam sakniki ra mudeng suwek ya apa? Ra mudeng suwek. Pendalaman agama, pengamalan agama nggih semakin hilang, semakin surut. Pomone diarahke pemahaman toleransi sing menyimpang, Pak. Wong Islam iki mbok ora sah saklek-saklek ngamalke Islame. Jenengan nate midhanget salam muluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Santi Swastiastu, Om Santi
salam kebajikan. Terus napa leh? Salom guys, dan Salome, Pak. Yen Islam assalamualaikum, yen Katolik niku salam sejahtera, yen Kristen niku salom, yen Hindu niku Om Tiawastastu, Om Santi niku, yen Konghucu salam kebajikan, yen Buddha niku namo budaya. Namo budaya. Pitu ki disalamke diuneki kabeh, Pak. Dadi arep salam niku pitu diuneki kabeh. Wah, kuwi lho wong Pancasilais. Agamane werna-werna. Bener. Ya. Niki ra cetha, Pak. Namanipun sinkritisme, menggabungkan agama-agama. Niki kira-kira tambah sae apa tambah rusak kira-kira. Pengamalan agama semakin buruk, Pak. Ora cetha wong Islam sing ndi kuwi jane wong Islam apa dudu. Ya, padahal cetha prinsip kita niku lakum dinukum waliyadin. Ini cetha, Pak. Islamku ya Islamku, Islam Kristenmu ya Kristenmu, gak ora. Wis penak niku. Kowe ngamake Kristenmu ya karepmu, aku ngamake Islamku ya sak karepku. Lakum dinukum waliyadin. Lah kok mlado dicampur aduk wong Islam sabane nyang gereja. Wong Kristen blusukan yang masjid. Dadine kan ora cetha lho. Gitu nggih. Wong Kristen nganggo sorban, pecis, baju koko sabane nyang masjid. Enten. Nate mirsani to? Wong Islam malah khotbah ngisi pengajian nang gereja. Engko terus piye lakone lho. Dadi campur aduk mboten karuan. Pengamalan agama yang akan datang sajake ngoten lho. Sing dikarepke togok kali mbelung nek ngoten Pak. Sing dikarepke lho. Nggih, dadi iki wong ngamalke agama ki mbok ya sing rukun. Ya wayah nyang gereja nyang masjid rukun. Rukun banget niku nggih. Rukun banget niku. Karepe ngoten niku, ning niku rusak. Kanan ngoten. Pengamalan agama semakin rusak. Bahkan sakniki niku wis do terang-terangan, Pak. Nolak agama niku terang-terangan, Pak. Yen ben ngoten sedo rada wedi-wedi, Pak, ndak diarani PKI. Ini sakniki niku jeneng nolak agama, nolak syariat. Niku wis kaya blak-blakan, Pak, blak-blakan. Dadi cara dewan partai sing enten dhuwur niku wis wani, Pak, blak-blakan. Ya, tidak setuju dengan syariat. Dadi niku dilarang penjuange ideologine masing-masing, Pak. Nah, niku wis keadaan niki semakin runyem. Niki masalah agama. Jadi masalah agama semakin lama semakin buruk dalam hal penghayatan dan pengamalannya. Ibnu Mas'ud berkata, tidaklah suatu zaman akan datang kepada kalian kecuali kondisinya lebih buruk daripada zaman sebelumnya. Bukan seorang amir yang bijak dan adil yang aku maksud, atau penghasilan tahun ini lebih baik daripada tahun sebelumnya, tetapi para ulama serta ahli fikih yang berada di kalangan kalian semuanya pada wafat, sedangkan kalian semua tidak menemukan pengganti mereka. Akhirnya banyak sekali yang mengeluarkan fatwa dengan akal mereka. Jadi berfatwa orang nganggo ilmu agama ning nganggo akal, Pak. Sehingga orang-orang yang tidak berhak berfatwa melu berfatwa. Sing kudune sing berfatwa masalah agama niku sinten to, Pak? Ya ulama sing mudeng agama. Lha yen tentara, polisi berfatwa agama ya ngawur, Pak. Nggih ta nggih? Nggih, presiden utawa menteri ora mudeng agama kok fatwa soal agama. Ngawur, Pak. Padahal fatwa-fatwa ulama niku
Iki do diremehke. Kula bibar nderek Khalaqah utawi Sare ASEAN Majelis Ulama Indonesia wonten Salatiga, Pak. Sing bahas fungsine MUI iki jane apa? Majelis Ulama Indonesia niku apa? Menghadirkan saking pemerintah, menghadirkan saking ulama. Saking pemerintah diwakili staf ahline Menteri Agama, Profesor Doktor, Pak. Menurut pemerintah, sing Profesor Doktor niku, Majelis Ulama Indonesia iki ora patut menasihati pemerintah, Pak. Mui ulama-ulama gambelipun ilmune do MJ arepan menasihati pemerintah sing Profesor Doktor ngoten lho. Niku asisten Menteri Agama, Profesor Dok. Dadi mboten kenging MUI kok mencampuri urusan pemerintah ra. Nah, mila yen MUI niku mencampuri urusan pemerintah, bubarke wae. Oh nenten wacana, Pak, MUI niku dibubarke. Utawa anggota pengurus MUI sing do ngritik pemerintah kuwi disingkirke, Pak. Diganti wae ulama-ulama sing do manut pemerintah utawa sing ora wani ngandani pemerintah. Ulama sing ora wani ngandani pemerintah. Lah niki sing pun, Pak. Dadi MUI, anggota MUI, pengurus MUI sing do vokal-vokal niku disingkirke, Pak. Diganteni. Nggih, dadi niku mungkin ndak marahi ngritik pemerintah utawa ngandani pemerintah. Padahal yang cara syariat, cara ilmu Islam niku fungsine ulama niku pancen penasehat umara. Cocok mboten? Ulama niku menasihati umara, cocok mboten? Cocok. Yen ulama niku ngathok umara, cocok mboten? Mboten. Ngathok niku manut mawon. Dadi ulama sing leres niku mboten kok runtang-runtung kali umara salah, Pak. Nggih. Dadi pancen ulama niku kedah tegas. Wani ngandani pemerintah utawa umara. Lah sakniki ulama sing ngoten niku sepi, Pak. Wani ngandani, wani ngritik ya tangkap. Kahanane peran ulama saniki mandul. Peran MUI mandul. Wis ora wani menasihati. Sedangkan dalam redaksinya yang lain Ibnu Al berkata, lakone Ibnu Al, bukanlah yang aku maksud itu itu banyak sedikitnya curah hujan, bukan soal alam, Pak. Yen alam ngono ya upama lu elek ya wajar ning tak mboten kendhake to. Mboten maksudnya mboten niku menurut Ibnu Al. Tetapi yang aku maksudkan adalah wafatnya para ulama sehingga banyak yang memberikan fatwa dalam agama dengan akal mereka. Dengan perbuatan inilah mereka telah membuat rapuh dan merobohkan sendi-sendi ajaran Islam. Pun angger wong pinter-pinter agama, dalam arti pintere agama sing tenanan tegese niku saya entek, Pak. Tinggal ulama-ulama sing do gadungan, ulama-ulama bayaran, Pak. Niku mungkin sing diangkat Majelis Ulama Abu Janda berfatwa. Ning kanggo, Pak, kanggo niku mengke. Bab niki mengke kebenaran lan boten niku kebatilan niku gumantung oke-okean buzzer. Buzzer ngerti buzzer to? Buzzer niku wong sing gaweane ndak dina niku gawe piye bener ki gen dadi salah, salah ki gen dadi bener niku buzzer. Nggih. Dadi Abu Janda niku pinter, Pak. Tur Abu Janda niku buzzer duwe buzzer, Pak. Dadi pokoke jenengan kritik Abu Janda, kowe nek sing ngawaki Abu Janda, Pak. Dadi oke-okean buzzer, Pak. Omongan ngandake sing bener niku salah atau salah bener itu lho akeh pembelane, Pak.
Lah pembela-pembela niku kados-kados menentukan iki lho. Bener salah niku cara alam demokrasi kan ngoten. Sing akeh sing dukung sing ndi. Ya kula kok ngritik Abu Janda, mungkin kok dikritik tetean, Pak. Sing diewaki Abu Janda. Akhirnya suwe-suwe ya wegah aku arep ngandani cara bener, ngandani wong salah, ra ngrungu aku ya kok diunek-unekke. Kula nekake ngoten niki rong karuan lho, Pak. Kabeh wong nampa niki ra masaran ya ora tak tekake. Paling nek do muni-muni, Pak. Nggih napa nggih? Yen keterangan ngoten niki ra kira akeh sing muni-muni kok. Utamane ya sing calon-calon singa serigala ngoten. Ane ngger wedhus. Arep muni-muni piye wong ya terancam ya. Nggih to nggih lare nekake ngoten niki wis do rawani ya, Pak. Kula yakin wis akeh rawani lah. Nggih, nekake kados-kados ngoten niku wah resiko. Nah, timbangane resiko terus do ulama-ulama sing ngerti niku terus dadi apa bimbang, Pak, ragu. Napa terus enten bayaran ngoten niki iso berubah, Pak. Hadis ngaten niki saged berubah. Contoh niki pun enten sing ngowahi, Pak, enten sing ngowahi. Tahun yang akan datang lebih buruk daripada tahun sebelumnya. Itu tentang kepemimpinan, betul, tentang kepemimpinan. Ning kuwi Arab Saudi kono duwe Indonesia. Nggih, Pak. Dadi sing anyar Arab Saudi, iku Arab Saudi kono wong kuwi Nabi dhisik ngendika ning Arab kono kok ora ning kene kok. Ning kene luwih apik timbang tahun sebelumnya, Pak. Nggih to nggih? Lebih baik daripada tahun sebelumnya nek Indonesia. Kados iki kados Arab kono kan gitu. Nah, terus piro bayarane ra muni ngono terus bayaran. Ngono iki terus bayaran. Sarwa bayaran. Lajeng dan jalur Abu Ishaq Ibnu Hajar juga meriwayatkan perkataan Ibnu Mas'ud lebih buruk daripada hari sebelumnya. Ada orang berkata, bukankah kita telah merasakan kemakmuran setahun ini? Kok sami mau? Ibnu Hajar berkata, bukan itu yang dimasukkan, tetapi maksudnya adalah banyaknya ulama yang wafat. Asar-asar di atas menerangkan dengan jelas kondisi buruk yang dimaksud, yaitu meliputi lemahnya nilai-nilai agama. Lemahnya nilai-nilai agama. Jadi mungkin tempat-tempat majelis ilmu, madrasah, pondok itu mungkin semakin dipun damel kabur, Pak, nggih, dipun damel kabur. Sesuai terus hilang ngoten. Mula madrasah niku aturane sakniki kan dibolehkan guru agama Kristen itu mengajar di madrasah. Aturannya nggih ngoten nggih. Jadi umpamane kalau madrasah aliyah tidak boleh menolak enek tugas guru Kristen teng mriku, tidak boleh ditolak. Ya, karena mengajar matematika, ngajar. Tapi madrasah mengke pun diseni orang-orang yang tidak harus Islam. Ya, tidak harus Islam. Ya, dadine kok piye mbuh terus suwe-suwe kan pendeta isih mulang pondok pesantren niku, Pak. Nggih to nggih. Yen yayan ngoten pun kathah, Pak. Kula kuliah teng yayan nggih diulang pendeta-pendeta nggih. Nggih pun biasa, nggih. Ini madrasah ibtidaiyah, madrasah sanawiyah, aliyah terus diisi wong Kristen kan ya. Contohnya iku mangke. Dadi niku tempat-tempat kajian ilmu agama semakin kabur, nggih, semakin kabur. Niku akan terjadi. Lemahnya nilai agama serta wafatnya para ulama dengan berbagai dampak yang ditimbulkannya. Seperti kezaliman, kefasikan, dan maraknya kebodohan. Kemudian semua pertanda ini benar-benar terwujud dalam kehidupan sosial masyarakat. Jadi orang itu akan menjadi ahli-ahli maksiat. Yen wong ki ahli maksiat, wedi agama, wedi pengajian. Nggih, wedi pengajian. Seorang pemimpin umpamanya wonten kepala, dadi kepala sekolah, kepala madrasah. Ajeng dienteke program pengajian ngono deg-degan, Pak.
Wah, engko enek pengajian. Kuwatir yen ngasih kesinggung piye ngoten. Wis rasa dienekke kowe. Akhirnya kan disingkiri Pak pengajian-pengajian. Jadi program-program keagamaan itu semakin ditakuti Pak. Rumangsa wedi mergo napa ora kok wedi. Ilmune medeni mboten. Mergo tumindake Pak. Nggih, mergo tumindake. Wong niku umpamanipun kulino korupsi nggih. Niku krungu pengajian ki wedi Pak. Kuwatir kok ndak disinggung. Nggih napa nggih? Pejabat pengajian niku kaya langka ngoten. Niki enten pejabat. Enten nggih, alhamdulillah. Niku langka. Kula niku biasa kan ngisi pengaosan enten nggih manten, enten nggih jagongan ngoten. Biasane ngoten niku Pak Lurah kan nggih rawuh, mungkin pejabat nggih do rawuh. Nek mengke ajeng kula isi ngoten, nyuwun ngapunten nggih kula nyarengi. Pamit, oh nggih, biasa kok Pak Lurah ngoten niku biasane pengajian ora melu. Kok ndak disinggung. Nyarengi acara niki. Ya apa nyari tenan ora apa-apa. Nah, niku saben angger pengajian pamit. Angger saben pengajian pamit. Medeni Pak pengajian niku. Kanggone sing pancen niku ora bener. Wong sing ora bener yang pengajian niku lah kados monster menakutkan Pak. Nggih, pengajian. Ajrih menawi kesinggung. Pancen nggih kula sengaja angger enten nggih kula singgung. Anas berkata pada mereka, bersabarlah karena sesungguhnya Nabi SAW bersabda. Lah niki kan kata Nabi walaupun niki saking Anas. Sesungguhnya tidaklah datang suatu zaman melainkan zaman setelahnya itu lebih buruk daripada zaman sebelumnya sampai kalian menghadap kepada Rob kalian. Cetha ta Pak nggih? Dadi niki kondisi lebih buruk. Namun niku wau bab napa? Oh, babakan nilai-nilai agama, babakan nilai agama. Hadis ini sesuai dengan kenyataan tentang pemimpin. Tidaklah datang suatu zaman melainkan zaman setelahnya itu lebih buruk daripada sebelumnya tentang kepemimpinan. Utawa paling mboten nggih moral kepemimpinan. Utawa nilai-nilai agamane pemimpin paling mboten ngoten. Yen digabung nggih. Jadi masalah kepemimpinan itu nilai moralipun. Kula nate memberi sambutan nalika wonten acara reses dewan, Pak. Dewan ngeneki reses partai tertentu rasa tak sebut. Lah kula menyampaikan sambutan sing judule niku menjadi politisi yang bermoral. Niku kesinggung, Pak. Nang nggon politik iki aja rembukan moral. Nggih, rencang kula enten sing ngomong yen politik ya munafik-munafike biasa. Ngapusi nek nggon politik iki biasane rembukan politik kok rembukan moral. Ya ora jalan. Wong ngono aku. Terus yen nek nggon politik ora kena rembukan moral ngoten nggih. Mboten saged to, upama dadi pejabat ki pejabat yang bermoral resa to. Dadi dewan-dewan sing bermoral resa ta? Ya iso lah. Kok terus angger mlebu rono terusan rembukan moral terus do wegah. Berung diadhe gayane brantas. Korupsi, tegakkan keadilan. Bareng mlebu rono mak platis. Wis munine pelo, Pak. Ayo, sakniki Bang jenengan sing duwe kader dewan sinten sing enten Sragen. Ayo kan pidato bab kejujuran, keadilan wis sak do pelo, Pak. Niki nanyaran sewani, Bang. Rada keri-keri Surawani, Bang. Padha Pak mbeli Sragen niku padha. Nggih, wong politik ngoten niku, Pak, politik ngoten. Nggih, pun sabar. Keadaan yang akan datang lebih buruk daripada tahun sebelumnya. Orang-orang yang dimaksudkan dalam hadis itu adalah tentang para pemimpin. Al-Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi kalau tidak akan datang suatu zaman melainkan zaman setelahnya lebih buruk daripada sebelumnya dalam hal kezalimannya, jauhnya dari agama, menindas pelaku kebenaran
dan selainnya. Jadi ini keadaan ngaten niki semakin parah, Pak. Nilai-nilai agama nek nggon kepemimpinan, nek nggon pemerintahan sudah semakin disingkirkan, maka justru banyaknya kedzaliman. Wis sikut-sikutan, idak-idakan, dilat-dilatan, Pak. Nek nggon politik kan ngoten, Pak. Dadi nyang isor widak nyaniwa tengen nyikut ya nyang dhuwur dilat, Pak. Jilat, Pak. Pemimpin ra jilat dhuwure ya pindah pecat, Pak, ya. Kan ngilang ngidak ngisor ya retok det. Dadi nglek det nganggo ngidak-ngidakan. Karo kancane dhe to. Sikut, Pak. Ha itu. Wes. Sedetik kawan, sedetik lawan. Detik niki iso dadi kanca, engko dadi mungsuh. Politik kok. Semboyan rak ngoten ya, semboyan politik. Tidak ada kawan yang abadi, tidak ada lawan yang ini semboyane wong politik, Pak. Mergo niku do sikut-sikutan. Pancen ya didikane ngono, jane nggon politik nanggen rebutan kekuasaan, rebutan duit gampilipun. Pengawake dhewe ning omah sak keluargae do sikut-sikutan. Nggih, Pak. Mboten, tenane. Karo tunggal kringkele do sikut-sikutan. Naudzubillah min dzalik. Sudah tahukah Anda sekarang? Sudah. Sudah. Jadi tentang moral, tentang agama. Jadi yang dimaksudkan hadis di atas para pemimpin adalah tidak akan datang suatu zaman atas manusia melainkan zaman setelahnya lebih buruk dari sebelumnya. Anas bin Malik kemudian memberikan arahan kepada para tabiin berkata, bersabarlah sebab tidaklah kalian menjalani suatu zaman melainkan sesudah itu lebih buruk daripadanya sampai kalian menjumpai Rob kalian. Aku mendengar hadis ini dari Nabi kalian Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, mungkin wonten masalah zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz niki penjelasannya pun. Zaman Umar bin Abdul Aziz niku khalifah zaman Bani Umayyah yang paling bagus. Kekhalifahan keadilanipun luar biasa sehingga wonten ingkang nyebut Khalifah Umar bin Abdul Aziz niku khalifah yang kelima setelah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Umar bin Abdul Aziz. Karena keadilannya luar biasa. Sampai ketika diangkat dados khalifah niku kan kabeh barang bondone didol kabeh, Pak. Engko ndak dikira korupsi. Wis dadi khalifah niku ora duwe apa-apa. Tidak punya apa-apa. Niku khalifah Umar bin Abdul Aziz. Lah niku yang dibandingke sebelumnya hadis niki pripun enten sing pertanyaan iki. Sejarahnya setelah itu lebih buruk daripada sebelumnya. Niku yang dibandingke sadurunge Umar bin Abdul Aziz pripun ngoten nggih. Nah, hadis niki mula kula aturaken dadi lentur. Lenture niku yang akan datang itu bisa yang akan datang lagi. Dadi umpamane jenengan bantah kados Umar bin Abdul Aziz niki. Lah pemimpin Pak Jokowi kan luwih apik timbang sebelumnya to, Pak. Ya kadene berarti bar Pak Jokowi ngono lho, Pak. Dadi aku ora ngarani Pak Jokowi ngoten maksudnya. Jadi setelah ini lebih buruk daripada sebelumnya. Pak Dunar Pendo. Jadi Anas bin Malik memberikan taujiat utawi nasihat pada tabiin, bersabarlah kalian sesungguhnya tidak datang suatu zaman melainkan setelah itu lebih buruk. Walaupun kita dilarang untuk mencela zaman, mencela waktu, mengumpat misalnya kita mengatakan zaman edan, namun jika hanya sekedar untuk mensifatkan tentang pelaku zaman edan dan bukan zaman itu sendiri, maka itu tidak apa-apa. Tegese jenengan ndika zaman edan ki sing edan ora zamane ning menung. Pancen ngelek-elek zaman ku enggak boleh, Pak. Dadi wah zaman saiki zaman edan. Ki maksude niku ora zamane ning menungsane do edan ngoten lho. Leres. Nggih, pun. Nah niki wangsul keterangan hadis ingkang kala wau. Dilompati meneh. Hadis sokeh niku wau akan datang suatu masa penguasa seperti singa, menteri seperti serigala, hakim seperti anjing, rakyat seperti kambing.
Rasulullah dalam hadis bersumber dari Anas bin Malik tersebut memperingatkan bahwa suatu zaman, suatu masa nanti umat Islam atau kaum muslimin pada umumnya akan mengalami suatu keadaan yang mengancam. Kambing-kambing terancam. Wong pemimpinnya wis singa, menterinya serigala, hakimnya asu. Ora medeni, Pak. Kambing-kambingnya ora mencekam kae, Pak. Gitu enggak? Nggih. Rak jenengan yo dedekan to niku. Jenengan dedekan to? Nggih, wong kambing. Arepane ngopo karo singa, serigala, asu? Ora wani apa-apa, mencekam, mengancam, Pak. Di mana digambarkan kondisinya dengan pengibaratan para penguasanya seperti singa, menterinya serigala, hakimnya seperti anjing, dan rakyatnya seperti kambing. Bagaimana kambing bisa bertahan hidup dalam kerumunan binatang buas tersebut? Hati kabeh do buas-buas, Pak. Serakah-serakah, rakus-rakus, Pak. Wes, dadi menungso sing kuwasa-kuwasa niku do rakus, do serakah, do tamak. Seperti sudah mafhum, sama-sama diketahui singa, serigala, dan anjing adalah termasuk binatang bertaring, binatang buas yang akan memangsa dan menerkam serta memakan korbannya dengan cara yang kejam dan bengis. Niki sifatnya singa, serigala, dan anjing buas akan menerkam kambing-kambing. Kambing-kambing jadi korban. Singa adalah binatang buas dengan egoisme dan kekejaman luar biasa. Serigala tak kalah buasnya dengan singa dan dengan kerakusan yang tak pernah mengenal kepuasan, serta anjing yang tak mengenal aturan, hanya takut kepada yang lebih kuat dari yang dan menindas kepada yang lemah. Niki ibarat luar biasa, Nabi mengibaratkan kondisi kehidupan masyarakat mulai dari penguasa sampai rakyat jelatan. Kados ngoten niku akan datang suatu zaman, ora saiki. Dengan penggambaran penguasa, menteri, dan penegak hukum seperti itu, maka sudah bisa dipastikan rakyatnya atau kaum muslimin pada umumnya hanya akan menjadi korban penindasan, dimangsa oleh penguasa, menteri-menteri, dan hakim serta penegak hukumnya seperti binatang buas memangsa korbannya. Lah sapa saiki sing kon jejeke hukum sapa? Yen pemimpin penguasa wis singa, menterine serigala, penegak hukume wis asu, sapa sing kon negake hukum? Karep kula niki gen cetha basane masan iki anjing ki asu lho, ora kok cetha men to Pak yen muni asu. Nggih. Peringatan Rasulullah dalam hadis tersebut di atas bersifat umum. Artinya bisa terjadi kapan saja, di mana saja, termasuk di dunia mana saja, termasuk di Indonesia bisa terjadi. Orang goneng Arab tok. Yang jumlah kaum muslimnya terbanyak di dunia. Kalau diamati secara kontekstual, hadis tersebut justru sangat cocok dengan kondisi umat Islam di Indonesia saat ini. Wah, kira ada bahaya ya. Pada intinya peringatan Rasulullah dalam hadis tersebut berkaitan dengan sifat keserakahan manusia. Intine pun. Manusia niku anggerpun duwe watak serakah, rakus. Wis ora kenal kanca, ora kenal tangga, ora pokoke sembuh sing penting aku wareg, sing penting aku sugih tok duit. Rasul juga mengingatkan dalam hadis yang lain dari Ibnu Abbas, ia mendengar Rasulullah bersabda, tanah niku manggeret tenggang kalimat terakhir hanyalah tanah. Nah, kalau geret ora katut tanah yo. Allah tentu akan menerima taubat bagi siapa saja yang ingin bertobat. Seandainya manusia diberi 2 lembah berisi harta, tentu ia masih menginginkan lembah yang ketiga, yang memenuhi dalam perutnya manusia hanyalah tanah. Nah, tanah ini geret. Berarti menungso serakah, kuwi umpama duwe bondo sak gunung pengen rong gunung, duwe rong gunung pengen telung gunung. Sapa sing iso ngendhek
keserakane manungsa niku tanah, tegese yen wis mblusuk nyang kubur. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Orang itu akan berlomba-lomba mencari harta sebanyak-banyaknya sampai dia masuk liang kubur. Anggere mblusuk ya ora bakal lah mikir rumah, mikir mobil lah, mblusuk wis. Leren-leren ning salare iki sedo urip. Ya angen-angene niku pokoke ya etuk iki to. Nggih. Wis tuwek ngeklek sing mikir mobil to. Tuwek ngeklek sing mikir omah tingkat. Iki nafsune manusa keserakanipun manusa. Ya kudune awake dhewe sing umur 50 munggah ngeten iki kudune niku wis napa nggih? Cara ayate ngoten niku mikir asar niku tinggalan sing niku iso ngirimi ganjaran yen wis mati. Anak tubuh maqaddamu wa atharahum. Surat Yasin ayat pinten niku? 12. Allah niku nyatet ngamal lan tinggalane. Nah, kula menawi sami niku yen pun wayah 50 munggah rak mikir gawe tinggalan. Sak wayah aku mati, aku duwe tinggalan apa sing iso ngirimi ganjaran terus ngoten lho. Pak, Bu. Kanca-kanca kula niku kuwatah umur 50 wis do mati. Tenan lho, wis. Meden-medeni ya kula nggih wedi kula nggih. Ya, kula niku rak gendhis kula nginggil angger mati takoni apa mati? Gula darahe dhuwur mati aku. Dadi mikir tinggalan. Dadi ora kok numpuk-numpuk bondo. Nggih, muspro nggih. Nggih mipek iki alah. Pun cekap wonten Bu yang jenengan masak. Kira yo paling sego seliter 2 liter. Beras ra nggih pun do wareg lho. Empun to nggih? Empun areng apa neh. Nggih. Itu rasa serakah-serakah, rasa rakus-rakus. Di dalam Al-Quran sudah banyak dikisahkan contoh-contoh manusia yang menjadi penguasa serakah, tamak, bengis, kejam. Seperti Raja Namrud, Raja Fir'aun, kaum Samud, Korun, dan lainnya, yang semuanya akhirnya dihancurkan dan dibinasakan oleh Allah agar bisa menjadi ibrah, pelajaran buat manusia dan kaum muslimin pada umumnya. Misalnya dalam surat Al-Qasas Allah berfirman, sesungguhnya Fir'aun telah berbuat sewenang-wenang di muka bumi dan menjadikan penduduknya terpecah belah dengan menindas segolongan dari mereka, menyembelih anak laki-laki mereka dan membiarkan hidup anak-anak perempuan mereka. Sesungguhnya Fir'aun termasuk orang yang berbuat kerusakan. Nah, niki muga-muga ora muncul Fir'aun gaya baru. Jadi pemimpin-pemimpin sing watake kaya Fir'aun, kaya Samud nggih. Sebab niku adalah sumber kerusakan. Utaminipun nggih kerusakan moral. Kula kinten menika Bapak Ibu ingkang kita aturaken, tahun 22 kangge kita muga-muga mboten lebih buruk. Walaupun secara umum mungkin lebih buruk sesuai kalian hadis menika. Ning kangge kita monggo diciptakan tahun 22 niku tahun yang terbaik. Insyaallah nggih. Dadi mugi-mugi lebih baik wis. Lan kita berusaha menjadi tahun lebih baik. Niki awal tahun pengajiannya tambah kebak to nggih. Luar biasa niki. Lah napa mboten usah mantu? Usum nggih, mergo niki pun do sadar pengajian nggih. Niki kebak ibu-ibu, alhamdulillah luar biasa. Mungkin saged istiqomah, saged ajek. Kula kinten mekaten wonten kirangipun nyuwun pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah, nasrun minallah wa fadl qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.